Ceklek. Fa'atot nuli paring. Ha ing Halimah sapa Sayyidah Khadijah. Aisyrina ing 20 roksan apane ndase sirahe kepalae masuk wedhus sirahe. Roksan apane ndase min gonamin saking wedhus. Cara ngriki ngoten 10 ekor 20 ekor kambing masuk ekor tok 20 ekor kambing ya 20 kambing maksudnya niki 20 kepala kambing masuk kepala tok 20 kambing maksudnya wa ghairi dzalika lan mengkono-mengkono isrina ra'san min ghanamin dan sik dikawani napa malih wal marratu utawi ambaran as-saniyatu kang kaping pindho yaumah Hunainin iku ing dalem dinane perang Hunain iki. Terus sinten malih sing ngramut Kanjeng Nabi? Wa hadanat lan ngramut utawa ngrumat ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidon hale padha karo Halimah. Sami kali Halimah ngramut sapa Ummu Aiman ibune Aiman Barakatul Habasyiyah niku ingkang dijuluki Barakatul Habasyiyah wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam warasa iku maris sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha ing Ummu Aiman min abihi kecepatan mboten min abihi saking romone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi abai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku punya budak namanya Ummu Aiman. Ketika beliau meninggal, budak ini diwariskan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kan ngeten nggih. Abai Kanjeng Nabi kan kapundhut teng pundi? Madinah nggih. Teng Madinah. Lah ibuke ngejak Kanjeng Nabi kali Ummu Aiman niki ziarah teng paman-pamane Kanjeng Nabi duki ibu dijak ngriko teng paman-pamane dulur-dulur sing teng Madinah niku bareng tutuk Madinah ibuke sakit Kanjeng Nabi sik alit nggih ibuke sakit terus kapundhut disarekaken teng antarane Madinah kali Mekah lebih dekat ke Madinah niku disarekaken teng ngriku. Nah, berarti dalam perjalanan pulang ke Mekah niku Kanjeng Nabi dikawal kali Ummu Aiman, dirawat kali Ummu Aiman itu teng perjalanan ini. Ini lho. Apa nih? Durung lahir gak duwe bapak. Marang ngoten lahir ibuke meninggal. Marang ngoten meninggal diramut kali mbahe. Umur 8 tahun nggih. Mbahe meninggal. Terus nderek pamane niku mawon paman sing paling gak duwe. Ngene kok. Ngene napa? Nyanyi sholawatan Abdullah nama ayahnya Aminah ibundanya niku kata sing nangis eling-eling cerita niku. Itulah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Nah kita napa? Krungu cerita-cerita tok gak patek menjiwai nggih mboten patek krasa. Sampeyan bayangkan urip teng Mekah jaman koyo ngoten. Nggih. Berate koyo ngoten nggih gak ono hotel, gak ono apa, gak ono bisnis sakniki kan canggih kuwi nggih. Mekah Madinah sembarang mesin canggih. Jaman biyen jaman sing koyo ngoten tanah tandus mboten karu-karuan. Berate koyo napa. Terus melok paman mosok kate melok-melok tok mangan. Mangane Kanjeng Nabi niku sik alit nggih pun nyambut damel. Bekerja kepada orang untuk menjadi gembala kambing oleh bayaran. Makanya nggak ada salahnya sambil belajar kalian nyambut gawe nggih mondok nggih lihat-lihat situasi. Oh daerah kene sing laris ngeten, daerah ngeten sing laris ngoten.
Oh, kali jalan-jalan. Oh, toko iki dodol ngene iki ngene. Untuk belajar. Cek semerap skile jange ya nopo. Terus jalan-jalan. Oh, nek kulaan iki ning kene, kulaan iki nang. Enggak ada salahnya. Bahkan kata habaib-habaib niku nek liburan mondok kali habaib dijak sadean minyak. Dijak nopo. Ibu. Jadi mboten masalah. Bukan termasuk eksploitasi anak nggih, eksploitasi. Napa arek sik cilik dijak nyambut gawe niku. Dipelajari. Mergo napa nek arek kecilik dicucu terus tiba-tiba ayahnya meninggal. Orang ibunya meninggal atau sapa meninggal, kaget. Makanya kita harus menjadi orang yang tangguh sebagaimana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah itu suri tauladan bagi semuanya. Bagi orang kaya Rasulullah adalah suri tauladan. Bagi orang miskin Rasulullah adalah suri tauladan. Sedekah entek-entekan. Dadi wong sugih nggih tahu. Wong garwane nggih sugih. Ketika perang nggih sempat ditawari gunung didadekno emas nggih mboten purun. Sangat sempurna Rasulullah ini. Bisa menjadi suri tauladan bagi siapapun. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam warasaha min abi saking bapakne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falamma kabura maka ing dalam semangsane sepuh utawa wis gedhe sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataka mongko merdekaaken sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha ing Ummu Aiman wa zawwaja lan ngrabekno sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha ing Ummu Aiman Zaid bin Harisah ing Zaid bin Harisah utawa ngeten nggih saged wa zawwaja lan nikahi ha ing Ummu Aiman sapa Zaid bin Harisah ngoten nggih saged. Nas'atuhu utawi iki iku bahas cukule Kanjeng Nabi utawa tumbuhe Kanjeng Nabi. Nasya'a tumbuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatiman hale yatim. Mata indal nalikane kapundhut sapa waliduhu ramane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa hale utawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam humila iku dikandung sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau terlahir dalam keadaan yatim, ayahnya meninggal ketika dalam kandungan. Wa kafalalan nanggung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa jadduhu mbahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abdul Muthalib rupane Abdul Muthalib. Walamma balagolan ing dalam semangsane tumeka sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sita sinina ing 6 pira-pira taun kharajat miyos bihi kelawan gawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa ummuhu ibuke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibeto ilal Madinati marang Madinah al Munawwarah kang mencorong. Wa ma'alan iku ing dalam sertane Ummu Aiman utawi Ummu Aiman barakatul Habasyah dunu ngeramut hu ing sapa ummuhu hu ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam joko tazuru ziarah sapa ummuhu ngecak Kanjeng Nabi, ngecak Ummu Aiman. Akhwalahu ing pira-pira paman sangka ibune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Min Bani Najjar saking Bani Najjar. Yang Arab niku nek tiyang Arab sing asli, sing Badui, sing pedalaman omongnya disingkat-singkat. Kula nate kepanggih tiyang Medina niku tiyang sepuh-sepuh ngoten niku. Damel mobilnya didamel ngojek, nge-grab.
Nggih mboten enten aplikasine nggih, pokoke keliling sekitar Masjid Nabawi niku mungkin sinten nyuwun diteraken teng pundi diteraken. 10 real, 10 real. Niku nek ngomong padha karo Arabe niku mboten paham kula. Kok disingkat-singkat ngoten. Nek ngomong niku. Jadi bahasa Arab bahasa disingkat-singkat. Mboten damel bahasa fusha sing anu mboten. Niku pundi? Ziarah teng Bani Najjar. Fa aqamat nuli mukim sinten ummuhu bi kelawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam indahum ing dalem ngersane akhwalihi. Rasulullah sempat mukim kali ibuke, kali Ummu Aiman wau bersama paman-paman beliau syahron ing dalem sak wulan. Summa raja'at nuli kondur sinten ummuhu. Bihi kelawan gawa, bihi kelawan ngejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Famaridat nuli gerah sinten ummuhu. Fit tariqi ing dalem dalan. Famatat nuli kapundhut sapa ummuhu. Wadufinat lan disarekaken sapa ummuhu bil abwa ing dalem tanah Abwa. Kula nggih dereng sempat ziarah ngriko. Mekah petang tahun dereng sempat teng Abwa. Mboten wani keluyur-keluyuran. Wis teng Mekah tok. Teng Madinah nggih jarang-jarang. Farajaat nuli kondur bihi kelawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa Ummu Aiman disarekaken teng Abwa. Terus Kanjeng Nabi kali kali Ummu Aiman balik teng Mekah. Hadonat ngreksa sapa Ummu Aiman ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Makkah tumeka marang Mekah. Ila jaddi tumeka maring mbahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abdul Muthalib rupane Abdul Muthalib. Wakilalan dingendikaken inna ummu sak temene ibuke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam humilat iku diangkut sapa ummuhu ba'da dzalika ing dalam sakwise tawafat sakwise kapundhut ila Makkah marang Makkah. Fadu finat mangkono disarekaken sapa ummu biya ing dalam Mekah. Nah, ada pendapat lain bahwasanya ibuke mboten disarekaken teng Abwa tapi dibeto teng Mekah dimakamkan di Mekah. Wonten sing riwayat ngoten. Haka nyritakaken dalika ing mengkono-mengkono humilat sapa Ibnu Jauzi fil Wafa ing dalam kitab Al Wafa. Sema tuwfiya nuli kapundhut sapa jatuhu mbahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa umru hale utawi umure Rasulullah sallallahu alaihi wasallam samanin iku 8 sinina apane pira-pira taune. Nah, sak mantune umur 8 tahun mbahe kapundhut fakafala nuli nanggung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa amuhu pamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abu Thalib rupane Abu Thalib. Beliau merawat niki biwasiyati jaddihi kelawan wasiate mbahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ammuhu utawi pamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abu Thalib rupane Abu Thalib wa hiya ammuhu iku syakiku abihi dulur tunggal bapak ibuke romone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi mbahe Kanjeng Nabi Abdul Muthalib niku garwane kathah. Napa istrinya banyak. Sing dulur kandung bapake Kanjeng Nabi, ramane Kanjeng Nabi niki Abu Thalib. Kados Sayyidina Hamzah niki beda ibu. Sayyidina Hamzah napa. Terus Abbas niki pamane Kanjeng Nabi. Dadi sing tunggal bapak ibu niku Abdullah kali Abu Thalib. Dulur kandung. Fasara mengko dadi sapa Abu Thalib wa ya Abu Thalib iku alhami wong kang ngreksa lau marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min a'da'i saking pira-pira musuhne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sejak saat itu yang menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah pamannya.
Loh, napa Kanjeng Nabi niku nggak ada musuh? Kemarin sudah saya sampaikan bahwasanya Rasulullah itu dianggap orang yang berbahaya bagi orang-orang agama lain karena bisa menghapus agama-agama lain. Nek wis Islam niki muncul agama liya mboten nggak ada pengikut mlebu Islam kabeh. Akhirnya mboten umat. Niki bahaya. Nek iso dipateni lho ngoten. Nah, sing saged njaga niki pamane Kanjeng Nabi sing namine Abu Thalib, bapakne Sayyidina Ali. Abdillah rupane Abdullah. Fasara mongko dadi sapa Abu Thalib wa ya Abu Thalib kula hamu kang Rasulullah marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ada isang berwara musune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyahufu kang akeh ketungkule ale ing atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat sibuk. Bahkan koyok-koyok lebih memperhatikan kepada Rasulullah daripada anak-anaknya. Jelas istimewa lah Rasulullah. Rasulullah itu bersih. Rasulullah jelas pancaran cahayanya sudah beda. Podo-podo putune bae, tapi beda. Wonten cahaya kenabian. Bahkan ana sebab Abu Thalib fakiran iku wong kang fakir. Fa asra mongko nuli napa? Sugih. Alus sarwa. Sapa Abu Thalib kasuran akeh apa maluhu. Bondone Abu Thalib. Merga napa bibarakati kafalatihi. Sebab barokahe nanggunge Abu Thalib lil Mustafa marang Nabi kang dipilih sallallahu alaihi wasallam. Barokahe ngeramut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walamma balagha isnatai asyrata walamma balagolan ing dalam semangsane itu Mekah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isnatai asyrata ing rolas sanatan apane taune. Lanjut napa pun? Sanatan apane taune? Ketika belum mencapai 12 tahun, kharaja miyas sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ami sertane pamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abi Thalib rupane Abi Thalib ila Syam itu muka marang Syam. Terus ketika Rasulullah berusia 12 tahun, beliau ikut dagang pamannya ke negara Syam. Rihlatas syita'i wasayf. Walakin lan angin tetapi ne amhu utawi pamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam radda iku balekno sapa amhu hu ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khaufan karena alai kuwatir alai ing atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minal Yahudi saking wong Yahudi. Setelah sampai di Syam diajak pulang lagi khawatir dibunuh kali tiang Yahudi. Mergi teng mriko kepanggih kali rohib. Nah, pemuka agama, pendeta lah. Disawang kali pendeta. Arek kok beda. Kok ciri-cirine ono nang Injil, ciri-cirine ono nang kitab-kitab terdahulu. Iki arek iki sapa? Terus diparani. Iki ketoke ciri-cirine kaya nabi akhir zaman, kaya ngeten. Jadi ahli kitab niku mengenali Rasulullah niku lebih daripada anaknya sendiri. Mergo napa teng kitabe biasa diwaca. Jadi kalau ciri-ciri niku sangat familiar bagi ahli kitab. Oh, ciri-ciri nabi akhir zaman. Ketika ketemu langsung, wiki. Jadi sangat familiar. Terus bahkan lebih mengenal daripada ke anaknya sendiri. Kadang wong tuwa gak ngerti. Ayo, anak sampean sing iki diandeng-andeng nang geger napa mboten? Wong tuwane gak ngerti. Tapi ahli kitab semerap bahwasanya teng mrikine wonten tanda kenabian. Terus nopo-nopo ciri-cirine wonten sedanten. Melebihi daripada mengenal anaknya sendiri. Nah, terus semerap Kanjeng Nabi Abu Thalib dikandhani. Arek iki sampean jak mulih. Nek kadek teng mriki terus kuwatir dibunuh kali tiyang Yahudi. Akhirnya gopo dijak mantuk niku. Nah, tadi teng Syam nggih mes dulu. Tidak sempat belajar kuliah, les, kursus mboten sempat. Dadi nek ana tiyang ngarani Kanjeng Nabi belajar agama lain untuk menulis sebuah kitab sing jenenge Al-Qur'an niku salah.
Nek Kanjeng Nabi pernah kursus agama lain teng pundi? Kanjeng Nabi uripe nggih teng Mekah. Teng Halimah As-Sa'diyah nggih sik cilik, nggih. Sampai umur 4 atau 5 tahun. Terus ke Syam kedua kalinya niki dalam urusan dagang. Dagang nggih repot kali dagangan. Mboten sempat kursus. Kursus agama lain. Dalam beberapa sik nggawa dagangan. Nggih mboten koper. Terus dikangen nulis Al-Qur'an akahe 30 juz. Ayo sampean kuliah nang Mesir. Utawa teng Mekah, utawa teng Madinah, 4 tahun iso gawe wis kaya Al-Qur'an. Wis abot. Nah, makanya tidak mungkin Al-Qur'an itu karangannya Kanjeng Nabi. Al-Qur'an itu dari Allah Subhanahu wa taala. Niku hikmah kenapa hal ini diceritakan, kenapa Kanjeng Nabi teng Syam teng pundi kok diceritakan. Nah, ini kalau kita melihat durasi lamanya beliau di sana sangat sebentar. Tidak mungkin Rasulullah kursus agama lain untuk menulis Al-Qur'an. Niki fungsinya niki. Jadi opo kita belajar tarikh, khulaso, ringkasan-ringkasan niku. Niku ternyata di sana banyak jawaban. Lama khawafa ing dalam sumangsane medan-medani hu ing Abu Thalib minha saking al-yahud sapa ar-rahibu rahib Bahira. Rahib Bahira sapa ar-rahibu Bahira rahib Bahira. Tsumma kharaja nuli miyas sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marratan ing dalam ambalan saniyatan kang kaping pindho ila samarang Sam ma'a Maisaro ing dalam sertane Maisaro. Maisaro niku lanang nggih. Ampun dianggap Maisaro kaya wong kedondong. Nek Maisaro kedondong niku wedok. Bojone sinten niku? Maisaro niku. Mbak Saro nggih. Wedok. Ini Maisaro niki lanang. Loh, Kanjeng Nabi tau dagang karo wong wedok jenenge Maisaro, gak paham. Maisaro niku jenenge wong lanang. Gulami Khadijah nggih niku pegawe lanange Sayyidah Khadijah, budak lanange Sayyidah Khadijah fi tijaratin ing dalem nggawa dagangan laha keduwe Khadijah. Niku mawon Maisaro dikengken Sayyidah Khadijah sambil memata-matai Rasulullah. Jadi Maisaro niki dikengken ngawal Kanjeng Nabi sambil memata-matai. Mergi Sayyidah Khadijah niku nggih kutu buku. Sayyidah Khadijah niku kutu buku, enggak ada paman jenenge sinten? Naufal nggih. Niki ahli kitab, ahli Injil. Niku nulis Injil. Nah, Sayyidah Khadijah niki paham teng Injil niku. Tak delok priyantun jaler sing ganteng iki kok ciri-cirine ono nang Injil. Nah, kepengin ngelamar dites dhisik lha ngoten nggih. Kejujurane yo napa. Akhire beto dagangan iki sambil memasang mata-mata. Bareng mantuk nduki dagang sinten niku Maisaro diinterogasi. Ditangleti. Ya apa perjalanane sampean? Wah, kula niku pas dagang kali niki Muhammad niki. Nek kula ngado kepanasan. Nek nyidek kayupan mergo Muhammad niki selalu diturno mendung. Nah niki termasuk sing diceritakan. Terus jujur ngeten. Masya Allah. Nah, akhirnya jelas niki Nabi akhir zaman. Nggih jelas semerap Sayyidah Khadijah nek Nabi kok jange bakal diusir ngeten nggih semerap. Makanya ketika Kanjeng Nabi dadi rasul, mantuk ndugi Gua Hira kan kuwatir nggih. Kanjeng Nabi zammiluni kalau ngejer mantun dirakut malaikat Jibril mudhun surat Iqra bismi rabbikal ladzi mantuk ngejer zammiluni selimuti aku. Terus Sayyidah Khadijah mboten kaget. Napa sih Kanjeng Nabi jenengan iki tiyang sae. Jenengan iku menciptakan lapangan kerja bagi orang-orang yang tidak punya pekerjaan. Jenengan iki nggih sae ngeten. Lah napa sih kuwatir? Tiyang sae kok kuwatir. Mboten enten sing saged mbayahi jenengan. Monggo teng pamane jenenge sinten? Niku akhirnya kali pamane diceritani ngeten niku sampean iki nabi akhir zaman. Sampean bakal diusir kali kaum sampean. Terus Kanjeng Nabi, awa mukhrijiyahum.
mosok kaum kula bakal ngusir kula. Tidak ada nabi kecuali dia akan diusir oleh kaumnya. Andai kata kula menangi zaman jenengan, niscaya aku akan membela jenengan. Niku terus pamane Sayyidah Khadijah. Terus mboten dangu kapundhut niku. Nah niku. Dadi Sayyidah Khadijah semerap kowe iki. Dadi bener-bener makane Kanjeng Nabi mboten kok Kanjeng Nabi sing ngelamar, tapi Sayyidah Khadijah. Saapik-apike wong niku nek wong lanang dilamar wong wedok berarti top marko top niku. Allah alam. Bismillah.